Rinengga dhumateng sagung para rawuh. Para tamu, para undangan langkung-langkung sagung para pengiring pengombyong saking penganten Putri Mbok Bililers. Ingkang saking Laladan Kabupaten Blora. Ingkang sadu Baghe Mulya wonten ari kalenggan punika. Kula aturaken wilujeng rawuh, wilujeng siang, wilujeng pinarak. Wilujeng hamir sarengan tayub wonten siang punika. Atur salam taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah binikmatillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'da. Hadratul kiram dumateng para alim, para ulama, para bapak kiai dalah ibu nyai. Bapak haji, ibu hajah. Kunjuk dumateng para masayih, ustad ustadzah. Ingkang pinangka panuntun sagung para santri. Ingkang rinten dalu tansah sesandingan kitab suci wayunipun Ilahi. Minangka panuntun keblating panembah. Tuhu ingkang luhuring budi saha ingkang tuhu kula taktimi. Kunjuk dumateng sagung pepunden sepuh pini sepuh dalah aji sepuh. Ingkang sanyata sampun kebak ing kaweruh datan amingkuh saliring kewuh. Saha ingkang sampun tuhu pana ing pamawas. Mayah ledha ing pitutur saha ingkang tuhu kula beteni. Kunjuk dumateng para bapak, para ibu, para undangan, para tamu, para lenggah. Ingkang satu Baghe Mulya saha ingkang wiranto parontan saha ingkang sampun dipun mulyakaken dening Gusti Kang Maha Suci nggih Allah Subhanahu wa taala. Murwakane nggih kula matur monggo sareng-sareng muji syukur dumateng resa dalem Gusti Kang Maha Kuwaos. Kanthi saking berkah rahmat taufik hidayah. Saha inayahipun mugi-mugi anggena sak kanca sak rombongan mangke ngaturaken adicara langen tayub sageta mangke rahayu. Widodane ing sambikala ngantos titi laksana purna. Kanthi sesanti ucapan Allahumma sholli ala Muhammad mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula antu-antu syafaatipun mugi-mugi penganten sarimbit kanthi syafaat saking Kanjeng Nabi mugi dadosa penganten ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Dumateng sagung para lenggah ingkang satu kinabekten nyadong duka saderengipun dene menawa kula cumantaka matur dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Awit kula midhu dawuh saking branipun Bapak Saidi Sarimbit Ibu Suwati supados kula sak kanca sak rombongan ngaturaken adicara langen tayub sesarengan anggenipun kagungan kersa. Inggih menika adicara langen tayub niki sarengan anggenipun walimatul urus. Nikahaken ingkang putra sesilih nak Mas Bagus Agus ingkang sampun dipun ijab nikahaken pikantuk Neng Ayu Sintia. Pramila kunjuk sagung para bapak ibu sekalian ingkang rawuh dipun sun berkah pangestunipun. Mugi-mugi anggenipun jojodohan sirat pojo ponang penganten kekalih. Sageta atut runtut kadya mimi lan mintuna lan benjangipun sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sagung para lenggah ingkang sadu kinabekten kula sak kanca sak rombongan sampun siaga samapta ing ganti sawega ing diri badhe trusuka parisuka kunjuk sagung para tamu tresna ingkang sampun rawuh. Pramila sadèrèngipun badhe kula aturaken sagung para paraga ingkang badhe ngaye wajib wonten ing siang niki ngantos dalu mangke. Mila saking gongsa ingkang sampun kapiyarsa kasta para seniman seni kerawitan rukun budaya ingkang mijil saking Desa Sambeng Kecamatan Kasiman Laladan Kabupaten Bojonegoro kanthi pangarsa sesepuhipun Abah Rujito ingkang sautawis nyuting menika priyantunipun.
Eko Dwi Tri Catur Waranggana ingkang dipun rawuhaken kula aturaken setunggal monggo setunggal wiwit saking kidul piyambak. Menika panjenenganipun Waranggana ingkang sampun kawentar senaosa yuswa sampun rada sepuh ning tasik fit Ibu Yasmi ingkang dalempun ing Desa Cancung Kecamatan Bubulan. Angka kalih menika panjenenganipun Ibu Eli ingkang dalempun wonten ing Desa Talok Kecamatan Kalitidu Mutanggayam. Aku iki nek kleru timbang kleru takok sih. Kecamatan Kalitidu Bojonegoro. Angka 3 panjenenganipun Ibu Sunarti ingkang dalemipun wonten Desa Dukuh Kidul Kecamatan Ngasem. Iya Desa Dukuh Kidul ya. Iya. Ingkang pungkasan menika saking Kota Minyak. Lunyu banget niki. Nggih guyang-guyu klejam-klejem. Nggih mayar napa mawon saged menika panjenenganipun Ibu Denis Iswati ingkang pidalem wonten ing Desa Mojodelik Kecamatan Gayam Kota Minyak. Sound system ingkang ngiring swanten gongso siang niki ngantos dalu mangke Surya Audio Sound System profesional mijil saking Desa Sumberarum Kecamatan Kerau kagunganipun Bapak Kepala Desa Sumber Arum. Visi syuting ingkang dipun rawuhaken menika AJM Production live streaming saged dipun pirsani langsung wonten YouTube. Pramila saking menika kunjuk sagung para tamu bilih sakniki kundur mengke langsung mirsani wonten YouTube wonten dalem saged mawon. Wondene para mubeksa utawi kaprasinat pramugari menika wonten kalih setunggal kadang kulanem. Panjenenganipun Bapak Marjuki ingkang pidalem wonten ing Desa Trenggulunan Kecamatan Ngasem. Wonten kula pribadi kula pun sujaka mapan wonten ing Pendukuhan Sawit Desa Bandung Rejo ugi Kecamatan Ngasem. Dumateng sagung para lenggah ingkang satuhu kinabekten menggah makaten kala wau sagung para paraga ingkang badhe ngayawajib wonten ing siang niki ngantos dalu mangke. Pramila mbok bilih anggih kula sak kanca sak rombongan mangke anggih mun ngaturaken adicara wonten kirangipun utawi kirang nuju prana dumateng menah panjenengan sedaya sedaya ingkang ngayawajib ing pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wusana mekaten rumine saged kula aturaken. Nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tumpang suhipun anggih kula matur. Akhiripun kula aturaken wilujeng siang. Wilujeng hamir sane langen tayub siang punika ngantos titi laksana purna. Billahi taufik wal hidayah. Waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Dumateng sagung para lenggah para mitra khususipun katuraken sedaya penderek utawi pengiring temanten saking Blora Jawi Tengah dan sewu sembah nuwun rawuhipun.